Wilujeng dalu Mbak Mano yang cantik. Wilujeng dalu. Alah, ngeses kaya ula. Kimochi. Sokimochi. Sugeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu Mbak. Injih pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Ihi. Oh, Paduka injih. menapa nggih sehat? Alhamdulillah kula nggih sehat. Ihi. Bas, Piye? kono muni ihi. Heeh. Sing buruk flow. Inji, terima kasih. Dan kamera ting serempel. Para fan-fannya Manak ya, dimanapun Anda berada. Apa kok Manak? Manak ki apa? Manohara Akbar. Aling mansih. Oh, derek iki. Anyar neh ya. Anyar. Mana? Mana? Manohara Akbar. Yo. Urung tipungmu urung. Ayo, nah. Jentit. Jentit sekop. Jentit sekop. Jentit sekop. Woyo. Coba kayak apa? Kita artis kita biar menemani Mas Mio. Mbak Manohara. Yo. Hey. Piye no, kabarmu piye? Sik to. Ya iso diwawancarai kok malah sing dikekne dithukne mikir ning wayang gajah iki lho. Lho. Heeh. Nyapa? Podo. Ngowenya ya Allah, ya Rabbi. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Mano. Injih, wilujeng dalu. Halus kaya ngene wedok iki. Iki wedok. Wedok apa engke nek nguyuh ing adeg kok. Wilujeng dalu Mbak Mano yang cantik. Wilujeng dalu. Alah, ngeses kaya ula. Kimochi. Sokimochi. Sugeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu Mbak. Injih pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Ihi. Oh, Paduka injih. menapa nggih sehat? Alhamdulillah kula nggih sehat. Ihi. Bas. Piye? Kono muni ihi. Heeh. Sing buruk flow. Ora usah digagas gurem ceceker. Injih Kang Mas. Paduka jenengan mau Pripun? saking mriki dugi Injih. jam pinten? Kula- Ihi. Kula wau jam 10:30 dugi mriki. Ihi. Sampeyan sampun dahar napa mboten? Ihi. Allah. Alhamdulillah kula wau sampun dahar. Ihi. Allah. Wis Mas, Nyapa? aja mbok jaraki. Ngapa? Wong kono flow terus merot-merot tok. Heeh. Ora usah digurem cecek. Injih. Alhamdulillah dipertemukan lagi. Alhamdulillah. Acaranya mantenan. Injih. Menika teng dalemipun Pak Rahmat. injih. Pak Rahmat kalian Bu Endang Sujiati. Injih, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah penontonnya Injih. luar biasa. Iki apa? Mas, kuwi kewan apa? Bajing. Iki asu. Aku wedi. Kuwi apa? Raimu tutup ana. Aku wedi. Kene tak lindungi wong ayu, kene tak lindungi. Mas wedi. Ayo, ngalih. Ganggu cah cilik. Ayo, ngalih. Ganggu cah cilik. Ditutupi. Wis aku tak ngene. Mas, cangkeme elek aku. Janganmu jek ketok, jek but. Anu gak gaenen cekataan reok.
Iki sapa, Mas? Loh, ini juga diundang di sini. Iki sapa? Kowe rung kenal to? Mas, bau. Bau. Aku engke wis nggo prapumi. Parfum kok parfum itu. Untukku monyong. Ini siapa sih ini? Ini siapa? Ditepungke saya Kian Santang. Aduh. Kian Santang kok kayak gitu? Percaya enggak kalau itu Kian Santang? Nggak percaya, mau baunya aja kayak WC. Lah iya Kian Santang pas cemplung WC. Hei! Jero wedok wis feminim kok iso guyune. Sawedok guyune kaya buta. Gawe sapa tenane? Iya kenalan to, ndak Oh, kene rene. Ini ya gandeng no, memang ngelong-ngelone aku to kok ya. Ora wong ayu wajan. Aja macem-macem. Heeh. Ki ning omahe gendek aku. Wong edan. Sapa gendakmu sapa? Mas Rohmat kuwi gendek aku lho. Ora mungkin. Senengane banci tekono no. Pak Rahmat. Pak Rahmat ki senengane banci. Mangkane rias karo dekorku ki ditanggap mergakne apa? Aku mantu anakku dhewe. Bocah edan. Mas Pratu Anggara Gion R Putra ki putramu? Tenan, Mas. Apa iso meteng Mbiyen ki gaene karaoke. Lah Pak Rahmat iku Isone mari gara-gara gandeng karo banci. Tekono buke nek ora percaya. Bocah edan. mangsa Pak Rahmat iki piyantunipun lembah manah alus sopan santun alim Gaene wi karaoke. karo sapa? Aku kan ngamen karo nggawa mic ngono kae lho, Mas. Terus wonge nyilih dadi karaoke karo mlaku. Walah. Pikiranku tekan tak kira nek tuku purel. Wah, ora ngawur. Mas, Nggih, pripun Mbak Manohara? alhamdulillah menika teng dalemipun Pak Rohmat sekalian Ibu Endang Kulino Dimangsa. Endang Sujiati. Oh, lagi Endang. Biyen Kulino Dimangsa, Mas. Karo Pak Rahmat. Karo Pak Rahmat sing mangsa. Iya. Nggih. Alhamdulillah menika ndhapaken ingkang putra. Iya. Asmanipun, Mas? Mas Pratu Anggara Gion R Putra. Oh, nggih, alhamdulillah. Mas? Mas sinten? Mas Pratu Anggara Gion R Mas Putra. Anggara. Mas Pikantuk. Anggara. Mbak Rida Dwita Putri sarjana farmasi. Kula nggih nderek ndedonga nggih Kang Mas. Piye, piye? Muga-muga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah nggih Mas. Ya rabbal alamin. Aja mbok obah-obahne. Apa? Kuwi kok nggawa gandos. Suarane kaya klonthong sapi oklok-oklok-oklok. Ngene iki lho ngenyek lho. Sensi. Oh, aku ki lho wedok asli. Wedok asli. Aku ki beroperasi kok Thailand lho, Mas. Syukur. Kok iso mbok Lah ana ning ngono kok ki lho. eneng. Endi? Kok Thailand terus piye? Oh, kuwi aksesoris kok. Lho. Lho, aku ki cara wedok ngono, cara kendaraan ngono, kendaraan manual, cara wedok-wedok ki cara kendaraan metik. Kok manual piye? Lho, enek persnelenge kok. Apa kowe pengen ro persnelengku? Gak. Pengenane tak inceng idoni. Apa persen Manohara? Bocah edan. Oh, mangsaku. Iki ana panyuwunan nek umpama lelagon khusus saking Bapak Rahmat dek pakai dal. Nggih kol-kolah ngono ya. Mengke ngersake caping gunung dibawani, Nggih. banjur dibanjurke nggene Suminten Edan. Kowe ora ngerti to? Nyapa? Ju sapa iki? Siapa? Kok jujur? Juinul. Manohara matane. Wedok kok matane bareng metu kuwi lho. Piye? Manohara Jainul. Wong kene iki roh iki Manohara kok Jainul jarung dia. Lah Jainul jenenge sapa? nggone pakku. Ya. Ayune kaya Manohara kon dadi Suminten gek ngedan. Mah, aku Panyunan saking pripun Bapak Rahmat. ya sak ora-orane iki ya Sri Tanjung kuwi Mas Akbar Sida Paksa iki sapa Mas? Sila Hadi Kromo. Piye lah rupane kaya ngono kok Sila Hadi Kromo. Lah kok sila apa wis? Sila tumpang. Ora-orane ya recone ngono lho Mas. Asem ke. Ki apa ki? Kanggo drama kecil-kecilan. Disukani mbok pilih wonten pamundutan lagu. Oke, pamundutan lagu Program. dulu. Wis merdeka dhisik kanggo Injih. salam pambuka. Wah. Mas iki Kanggo HP-ne sapa ya Mas? Ngawur rek. Iki HP anti maling lho kuwi. Lah kok Kok iso? iso anti maling. Lah piye? Iso HP anti Wallpaper-e maling. gambare dheke kan maling arep jipuk wedi. Asem ke. Ya aku duet karo kowe
Dudah kala kependem. Heeh, pamundutanipun apa Mbah Uti? Nah, Mbah Uti. Oh, gubuk Gubuk asmara. asmara. Menika- Mboten ngersake bancine disunati, Mbah. Menika ibuke ingkang kagungan dalem. Oh, ngaten. Nyuwune gubuk asmara. Gubuk asmara. Mengenang masa lalu karo Mbah Kung pertama ketemu ki ning gubuk. Ora kok pertama ning gubuk, dadi berdua niku olah tetanduran, olah sawah. Tuh. Piye to ki? Lah jadi bapane riyen wong ayu. Lah. Sedadak Tenan lho Mas. Bu Endang ki tenan Mas. Bu Endang, Karo oke. Pak Rahmat ki gak Iya. tau nganu apa ki jenenge momo tekok rego ki ra tau ngenyang. Tenan. langsung apa ucape disembadani. Sampeyan yo ngono to? Betul. Tenan to Mas, ora ngenyang blas. Heeh. Sing ngenyang buke. Ya padha ae. Masa sewu ra oleh Ora sambok cetakne. piye? Isino. Dibawani. Sing apik lho. Ki lho suarane wong wedok asli. Diduduhne Rungokno. piantun mriki sing apik. Kupingmu rungokno. Ya iya. Enek wong ayu iki nyanyi. Ayu apa? Lanang. Bagine wong mendem-mendem iki aku ki ayu masamu. Ya kena nggih tambul kaya iwak kire. Ngonyek. Lumayan kenyil-kenyil lho Mbah ya. Malah Iki malah gajih tok. Tuku ning bypass wis pikir. Hei, nyanyi. Kok iso tekan bypass berarti. Cahidian. Aku nglewati kono Mas kebariki aku arep mampir kok. Truk-truk bodo wanter ya. Wis raruh aku ngono kuwi. Terus. Ya, lanjut. Nyingkar nyingkur. Krek. Diamput. Kancane kaget lho. Oh, lah nyapa kowe kaget? Matuk ki umpama wong wedok ya sing halus feminin. Luwi lak wedok wong aku ora kok. Nyapa? Oh iya ban. Iya. Sing apik. Sing halus. Sing halus. Feminim. Rungokno. Heeh. Iso kaya wedhus. Ora. Kayak wedhus pas apa? Mangkane iki wajahe delok to Mas. Rak dek Cina-Cina piye ngono to. Oh, blasteran to. Blasteran tra bapak iki Cina. Mboke. Mboke gibas. Hei, Dadi anak-anak lagi lho. asem ke. Lingsem ya. Lingsem. Kok manut kowe to Mas aku? Lho tenan kono dalange kok. Lingasem yen kemu tahan. Put. Nyapa kok sikile mbok lalehi ngopo to? Lah kurang ngerti kok mayare mosok dikrokne suarane gedhe ombo. Daerah setelane ning kono. Oh, sumbere ning kono, sumber suarane. Wong wedok nyanyi. Kowe iki jane nyapa to kok sentimen karo aku nyapa? Ora. Ora oleh nesu, wong wedok nesu mati. Untung Ra oleh nesu. kuwi lak wedok, lah kowe gak wedok kok. Oh, Untung iya. aku banci ya. Wanita spesial. Wanita spesial ya Mas. Oh, iya. Iki lho roh Mas Akbar. Wanita spesial iki. Spesiale piye? Pakai telur. Nah. Sosis barang Mas. Oh iya sosis barang. Lah nek iki wanita-wanita iki lak cara makanan sego goreng no, sego goreng biasa. Biasa. Ora nek ndoke. Alah kur nganggo cambah semrawut cilik-cilik ngono iki lho. Oh, nek kowe Nek aku ya tetep nganggo enek mine, kuwetel mine. Hei. Cahidian. Lah nasi mawut kuwi lho Oh, iya, iya, Mas. Anu, Nasi sego goreng enek mawut. sosise barang. Enek. Gorene nyelih tak geceke. Aja. Kuwi kena nggo darurat tok. Aku tahu tanggapan karo Mas Akbar iki ning Heeh, kuwi lho, sedih, lapangan kuwi lho. Terus? Ora nek kamar mandi. Lah cara ora nek sosise terus aku piye? Oh iya. Enek truk mandek ya pepene truk mak blek ngono ae to. Aku tahu. Besok kadung metu lah kok. Truk mlaku. Bareng truk mlaku terus. Ya tak tutne kok. Lah engko roh. Aku ora bayangne Ngapa? nganggo kebaya jarian kene sanggulan reke mlaku. Ya apik to kok. Ora Ya. apa kok ya. Tekan di Mas.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten manut kok malah manut Lah kok ya manut to. Wes. Lelampahan. Iya. Mau jare lali. Tekon, Bareng tak eling ini kok zung. Wong kono dhewe ya sing ngomong sinden kok. Ram. Kayak ero Terima kasih yang sudah menonton Iya. live streamingnya Asta Brata ya. Astaga dan para YouTuber. Winzi, terima kasih. Dan kamera ting serempel. Para fan-fannya Mana ya, dimanapun Anda berada. Apa kok mana? Mana iki apa? Manohara Akbar. Aling mansit. Oh, iki. Anyar nah ya. Anyar Mana? Mana? Manohara Akbar. Kuwi anu logone piye nggo? Logone Logone mana? Logone ya Mana ngono iki. Logone piye? Iya. Awakmu jepaplah ngono piye? Engko tak gene logo apik. Oh, iya. Aku ki ya duwe lagu terbaru karo Mas Akbar. Lah iki wis gawe lagu karo Wes Manohara. lagune Korban Banci. Judule. Korban janji kok korban janji. Yo, wi umum. Kuwi umum ki sing ra umum ki diomongne ngengkel. Ciptaanku dan Mbak Manohara. Sing di lagu sapa kok ngengkel. Iya. Ya, ada Korban. video klip ya, ada Video klip ya Mas ya. Nganu sing 5 menit kuwi ya, kayak Gorontalo ya Mas. Bocah edan Skandal malah. malah skandal. Apa toh sandale sapa toh? Iya. Skandal kok Sik skandal. tak tutukne ki sing kebar iki nyanyi Korban Banci. Ya, Ya. Penasaran aja. lelampahan. Banci kok dadi korban. Lelampahan. Kurang munjuk. Lalam. Anu suarane putri. Wis ndang kowe sik cangkemmu iki lho. Kowe iso nyetrum bancine. Aku angel ora. Tapi Kowe ki- wae. Kowe wae Tapi sing ki cara iso. dadi banci ya klawu kok. Kowe ora ngerti aku dadi banci ngono. Wih, kaya banci gunung sing nggo anu kae kene baskom, kene ngomplongan. Rumangsa kowe. Ya. Lelampahan. Lelampahan kang uri Yai, gara bingung Malah go dolanan. tak kei lagu terbaru aku karo Mas Akbar. Ya, apa? Korban Banci. Banci. Tipung tok karo ecek-ecek karo bass. Ecek-ecek ini ngono. Ndi ecek-ecek ndi? Nih, kok kene Nah. ciptaanku khusus. Khusus iki kene Karo kene. Mbak Manohara. Kene. Berarti tipung tok aku sing ngebas. Ini. Wes sing Cek. Ayo nyanyi yo. Kok apik cangkemmu karo base? Asem nggih. Ndak nyanyi. Iya, Mas. Apresiasinan kok. Ayo. Nah. Iya. Asik. Digoyang Korban Mas. Banci. Video klip terbaru. Asik. Mana Manohara Akbar. Selak ijo Mas, selak ijo. Ayo. Engko sik. Kaya Mona mana? Manohara Akbar. Lah yo engko sik. Kaya urung tipungmu urung. Ayo, nah. Jentit. Nah. Jentit sekop. Jentit sekop. Jentit sekop. Woyo. Nyanyimu iki kapan? Ben bongkok iki sik. Nyanyi rada nyanyi. Base Ya selak sik, melon. ya sik urung to Mas. Iki pemanasan to Pemanasan. Sabar to. Terus jenenge Korban Banci iki yo ngene iki. Tarik mana Manohara Akbar. Ayo yo. Jentit. Jendit Mas. Jentit to. Sekop. Wong edan. Lah jare kok jendit kok. Kendangane gitu. Basmu sing kurang banter. Untir-untirane ning kono. Loro gendeng asem. Mixer ini kono ya. Ayo yo. Mana Akimochi. Ika. Hei. Base njaluk di Grendo. Iki cangkemmu ki aja ngono. Wis
anu we bagian anu njaluki ngene wis. We bagian ngadai. Ayo Mas tenanan iki. Masuk. Nah, ngono pinter. Nah, masuk. Terima kasih bapak-bapak yang sudah menonton. Masih bersama Mana Entertain. Terus. Nah, mohon maaf, di sini ada anak tunasusila. Piye? Kowe iki nyanyine kapan kowe nyanyi aku medun. Iya engko sik jenenge pemanasan golek duit iki. Sabar. Intro. Ya gawe sik asusila sing. Iya Mas. Tarik, mana? Yo. Selak ijo. Selak ijo. Enak tenan. Selak ijo Mas, selak ijo. Bila tak ada janda terpaksa waria, namanya sama, cuma tempatnya beda. Aku kapusan karo bensin neng guyangan. Boyo. Tak wei sewu aja bola kliru atusan. Rukino hop Mio Mio Oleh aku. wajahmu iki kaya kotak amal tenan bae. Delok ta ki sampeyan mbane. Anek tenan dari nyawar. Enek. Oleh oke aku. Apa? Kita kaya kerja sama pasukan pengamen. Enggak kowe tok aku ora. Kowe tok aku ora kok. Apa sih ora ya Mas ya? Ora. Persatuan mana iki? Tak balekne Bu. Ning nek mimike asli. Oh iya. Mimike asli. Kuwi mau lagu Korban Banji. Korban Banji. Segera rilis. Segera rilis Aku di toko bangunan terdekat lho. Ya. Kuwi kaset apa semen? Lagune Gubuk Asmara Gubuk Asmara. diterusaken nggih. Langsung ditarik aja ini ditaruh kembali. Dikeceri apa ora? Ya kecari. Ya kecerono. Wis ora Korban Banji ya. Mingkem. Kowe ngongkon sing angel-angel. Ya, Gubuk Buka- Asmara. Buka mriki napa mriki, Mas? Yo, anu kendang ditarik. Oh. Buka Oke. diesel Nduk. Ya. Yo, coba kayak apa ya? Yuk. Hey! Lo. Aku kelingan, aku bekae biyen tanggo leren. Nek cakak kebak tulisan werna abang tanda isi rawan. Gubuk asmara biyen kae tanggo atresna tanpa bental tanpa klasa bata-bati ketaman asmara bekae nganti besok ora bali. Bekae kebak cerita tengah wengi nganti gagan dina.
Sing bener ki apa? Catetan. Lah aku mau ngapa? Cawetan. Lah iya catetan penera cawetan perlu gandul-gandul kok. Iya, wis manut. Wis ya. Modele kaya cawet. catet sajroning ati ada terluntur saya merati aku kowe dadi garwa Tarik bersama Asta Brata. mereka leren ning gubuk asmara Yo! Yang di sana digoyang yo. Yang di sana juga digoyang yo. aku kelingan aku kokae yen tak goleren nang cagak kakak tulisan berana abang tanda isit kawan jenengi gubuk asmara tapi yen gawe tanpa bental, tanpa klasa, ketabati, ketapan asmara. Kumakan saiki, ku pekae kebak cinta tengah wengi nganti gagan rino. Wis Piye beker to? iki lho. Ngerok-ngerok, Mas. Oh, rocker. Rocker. Oh, gamelane ngene kok ya. Kowe ra iso dadi. Kurang to? Sing nonton kaget iku. Oh. Nek pas bengok mikir rada ngedok. Lah, tek. Oh, piye, Mas? Ah, mikir dok ngadok. Mas, rene tak omongi. Nyapa-nyapa? Jajar rene to sih. Ngopo-ngopo? Rene sih ta. Madep rene. Rene. Madep rene lho. Mambu apa ora? Mambu. Apa? Mambu WC. Mangsaku kok. Ben ngono e. Untune ben garing. Yo ditelaske yo. Ya. Wes. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa merasa leren ning gubuk asmara. Tur suwun. Luar biasa. Ben umbarene. Makasih Mbak Manohara. Sama-sama. Gubuk Asmara.